بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin Wa ala alihi wa ashabihi asma'in Qala mu'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi Wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi wa a'adha alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin halaman 1109 doa yang ke-13 bismillahirrahmanirrahim ilahi Duh Pangeran kula. Kulama akharasani lukmi. Semangsane ndadiaken bisu ing kula. Apa lukmi pamaidu kula. Ai mukhalafati tegese oleh nulayani kula wa isyani lan maksiat kula. Ta inna dalika kono setune mengkono-mengkono lukmi. Iku yatandi natapi apa dalik adaman tilaki lisani ing ora anane ngucapaken lisan kula. Ngucap lisan pitolapi kelawan nyuwun mingka saking panjenengan. Lianna tolaka kustune panyuwun iku layakumu. Ora ana apa tolap illa ba'da tawaddudi angin iku tetep ing dalem sause ngudi asih iku saling mengasihi wa tawaddudu utawi tawaddud ila mola maring bendoro iku bito'atihi tetep lawan to'at maulah. Wadalika fi mengkono-mengkono tawadud iku mafkudun disepeaken indi ing dalam sandinge kula. Lakin kulama kharastu tetapine semangsane bisu sapa kula. Antokoni moko ngucapaken ing kula apa karomuka kalumanan panjenengan. Pak ini kelas duni kulo iku idalah hal tu. Tegalan ing lirik sopo kulo anaka ing duni panjenengan iku karimun. Dat kang mulio, dat kang lomo. Wal karimu utawi dat kang lomo ikulah yatawakofu. Ora kandet opo iktauhu peparinge karim ora kandhek ala tawadudi ing ngatasi ngudi asih ilahi maring al karim
intilaqo lisane ing udan. Intolako mongko udal opo lisani lisan kulo pitola piklawan nyuwun mingka saking panjenengan lakulama ayas tuni lakulama ayasatni lan sumangsane ndadosaken luas ndadosaken putus asa ing kula ai auqatni degese ndadekaken putus asa ing kula ndadekaken ing kula filyasi ing dalem putus asa minat istiqomati saking jejet ajet nglakoni taat. Apa awsofi piro-piro sifat kulo adami matu kang den celo alati kang iktadot ha kana terapi ing lati apa ato biatu watek balci bilatu lan tegese wateke menungso baina amangka seturune awsofi iku tak kandina krabi apa awsofi al-yaksa in luas putus asa minal istiqomah pisakin istiqomah ala to'ati ngatasi ala to'rikil haki ngatasi dalan kang bener wa minal qiyami langsakin jumenengi dihuku kirubu biati klawan piro-piro hak pangeran atma'atni mongko ndadosaken bronto ing kula ai ja'alatni degese ndadosaken apa minah ing kula tomian ing mungkang bronto kidalika ing dalem mengkono minah apa minnatuka kenugrahan panjenengan ai intina nuka debese olai paring kenugrahan panjenengan wa isanukalan paring kebagusan panjenengan aladikan syamilakan mengkuopoladi albaro yang wongkang bagus walpansiro dan wongkang laju. Ilahi kulama akhrosani lukmi antokoni karomuka bakulama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka Tuhanku tiap-tiap aku dibungkam mulutku sebab dosa-dosaku maka terbuka mulutku oleh karena melihat kemurahanmu yang tak terhingga dan tiap-tiap aku berputus asa untuk mendapat rahmat-Mu karena sifat-sifat kerendahanku maka dapat membuka harapanku bila melihat pemberian-pemberian karunia-Mu. Bro Bapak termasuk munajate Asy-Syaikh Ibnu Athaillah Asy-Syakandari
dateng Gusti Allah. Gusti Pangeran kula, saben-saben maksiat kula ndadosaken lisan kula terbungkam. Boten wantun nyuwun dhateng panjenengan. Akhiripun lisan kula saged terbuka nyuwun dhateng panjenengan kranten ningali sifat karom panjenengan. Tuh Bapak, umumnya menungso podo menungsane. Niku nek gawe elek dateng tiang sanes, niku lisane terbungkam. Mboten wantun jaluk tulung. Nek tiang niku gawe elek. Jelase upama kula niki gawe elek dateng tiang sing jenenge Pak Haji Zaid. Pak Haji Zaid sering kula lokno. Kula diundang Pak Haji Zaid mantu kula mboten ate teko. Nggih. Pak Haji Zaid nyunatno kula diundang nggih mboten teko. Penggawian kula ngelokno diundang gak tau teko niku jenenge kesalahan. Niki ndadekno lisan kula niku terbungkam. Tertutup ora wani njaluk tulung sewektu-wektu butuh. Ki ngoten apa? Nggih. Wong Pak Haji Zaid ku wonge sak temene lumat. Nggih, sak temene lumat. Ane kula mboten wani njaluk tulung teng piyambake niku jalaran kula niku gawe lepat. Sering ngilok-ngilokno. Apa maneh kula lecehaken namane liwat surat kabar. Pamane nggih. Kula lecehaken namane liwat pamflet-pamflet. Terus suatu saat kula kok mbutuhno pertolongan. Niku kono apa pinjam uang napa njaluk bantuan niki mboten wani muni. Nggih. Mboten wani sebab napa rumangsa kula gawe elek terus. Mergo wong njaluk tulung ditulungi iku biasane nek pancen asih-asihan. Asih-asihan ku saling mengkasihi Pak Haji Zaid, mengkasihi kula, kula mengkasihi Pak Haji Zaid. Mengkasihi terus budi kula datang Pak Haji Zaid nggih sae. Kapan undang-undang nggih kula teko. Nggih kapan jaluk tulung tenaga, kula nggih nulungi tenaga. Niki berarti kula ngasihi teng Haji Zaid. Semantun ki Haji Zaid nggih sering kirim napa-napa teng kula. Panen lele, pawon kula nggih enten lele. Panen salak, pawon kula nggih enten salak. Panen grameh, nggih, pawon kula nggih enten grameh. Niki jenenge asih-asihan. Pokone asih-asihan kaya ngeten beke ketepakan kula niki butuh. Niki mboten sungkan nggih. Mboten wedi matur Pak Haji Zaid njaluk pertolongan. Nggih ngoten apa? Nggih. Tapi wong rene kula niku gawe elek terus dhateng Pak Haji Zaid. Jadi nggih mboten wantun masa butuh kaya apa nggih mboten wantun.
Senajan liyane sing dijalui tulumun mboten nenten dateng Pak Dizet nggih mboten wantun krana napa? Karena kula gawe elek terus. Dadi cangkem kula ku tertutup mergo kaelekan kula piyambak. Nggih. Ora Bapak bareng aku eling-eling Pak Dizet ku wonge ikhlasan. Wonge ku dermawan. Wonge kiluman, walaupun aku gawele, aku tak budal wani matur. Mergo ngerti nek Pak Kaji ku ngapuroan. Pak Kaji ku penahan, Pak Kaji ku luman. Paham mboten iki? Niku mboten paham nggih, hikmahe mboten paham. Atau sih dos bundi. Atau si pun menungso niki nek kapane badhe nyuwun Gusti Allah kok wedi kok sungkan mergo kok maksiat wae dikongkon salat yo danteh dikongkon jamaah yo setahun pisan pendak riyo mau dikongkon ngaji ya teplek. Lho niku penggaweane ngoten terus. Biasane wong nek penggaweane ngeten niki ndonga teng Gusti ku mboten wani. Badhe ndungku mboten wani. Upama ndonga ku ya gak ana harapan. Walah aku elek kaya ngene mosok diparingi mbek Gusti Allah. Iki umume tiyang ngoten umume. Tapi kapan niku pengen niku emot-emot sifat karome Allah. Sifat karomku sifat dermawan. Walaupun kula jenengan niku seneng maksiat teng Gusti Allah. Perintahe gak dilakoni, niku tetep njaluk mawon mergo Gusti Allah ku maha dermawan. Ngadeng mawon. Allah ku mboten bedakno antane wong sing maksiat kali wong sing taat. Mboten bedakno. Namung para bapak, mung jenenge tata krama ning Gusti Allah. Iku yo ngerti yo wong sembarang ku diparingi Allah. Sembarang diparingi Allah. Ya sing tata krama ning Gusti Allah memenuhi hak rububiyah. Hak rububiyah itu bisa apa hake disembah. Nggih. Perintahe dilakoni, larangane ditinggal. Niku jenenge hak rububiyah. Nah, para bapak, niki sifat karo. Mane kapane panjenengan seeling sifat karome Gusti Allah, pun njaluk mawon teng Gusti Allah. Nggih. Saged niku napa tobat dhisik, tobat. Mergo napa Gusti Allah niku demen kalih tiyang sing tobat. Tobatan nasuha kaya winginane kok terangaken. Nek rumangsa dosa niki kathah poso telung dina. Jenenge ayyamil bid poso telung dina putih. Kok diarani dina putih? Mergo mbah Nabi Adam alaihi salam riyen nalika diceblokaken teng bumi niku terus keliling-keliling teng bumi niku sampai 300 tahun. Kenek sinar matahari ambek awak ini ku kulite ireng. Kulite ireng. Bareng Mbah Nabi Adam ku diterima tobaté kali Gusti Allah, lajeng diperintah poso. Diperintah poso tolong dino niate poso to tobat. Tolong dino. Poso oleh sedino Mbah Nabi Adam awake sak protolon putih. Ya ditutup no jepisan dok
nabi santok ala kaya zebra. Banjur terus hari yang kedua awake sing rong protolon dadi putih. Masa hari yang ketiga awake seluruh tubuh dadi putih. Oh Bapak, niki mulai darane ayamil bid. Lajeng niati poso, poso tobat. Bengi ne saged bar jam 12 sembahyang. Salat minimal 2 rakaat. Rakaat sing pertama badane Fatihah maca surat Al-Kafirun kali surat Ikhlas. Rakaat yang kedua badane Fatihah maca Al-Falaq kali An-Nas. Mungkin badane salam sujud. Sadurunge sujud napa maca dhisik bar salam maca Fatihah. Terus maca subhanallah ping 70. Alhamdulillah ping 70. Nggih. Allahu akbar, Allahu akbar ping 70. Terus la ilaha illallah ping 70 terus sujud syukur. Dalam sujud nyuwun dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala nyuwun di sepuro dosa-dosane. Nggih. Pengen janji kapok Gusti, mboten badhe baleni maneh kapok. Kapok sing gak ikhlok, nggih. Masuk kapok-kapok berbaleni meneng itu gak kapok jenenge. Kapok gak ikhlok niat mboten badhe baleni malih. Berwatan terus dungo, dungo, dungo yang sehubungan dengan agama. Cara tulung agung, nama siji nyewon tetepi iman. Luru nyewon padane ati. Telu nopo-nopo sing diparinga ke Gusti Allah barokah manfaat. Nomor papat selamat dunyo akhir. Ibu bapak dilakukno sampai 3 malam, minimal. Badane nyuwun datang Gusti Allah nopo sing dijaluk, sak badane tobat. Insya Allah Allah badhe paring. Sebab Allah ku duwe sifat karim, mulane Allah iku duwe asma jenenge karim. Sifate sifat karom. Gusti Allah akhire gadah asma Al-Karim. Al-Karim niku dus pundi, Bapak? Al-Karim niku artine enten wolu. Enten wolu. Wolu ku nek ditulis ya insyaallah ya eling wong wolu. Nek durungokno tok engko mulih wis lali. Apa meneh sok ben tambah belas. Al-Karim niku artine wolu. Nomor siji idza qadara afa. Idza qadara afa. Artinya Gusti Allah itu senajan kuasa nyiksa datang hambane. Mergo hambane niki kok dosa mawon. Kok dosa mawon. Iku berarti Allah umpama nyiksa niku kuasa. Lah iya wong dikon-kon sing apik wis duwe bojo. Isi ngeluyur neng lokalisasi. Upama Gusti Allah nyiksa iku ni kecepet nganti putul deh ya iso sak temen. Iso. Tapi mbek Gusti Allah sik disepuro wae dimaaf. Mbok menawa sesuk mben gelem tobat.
Lah iya to, lah iya to. Eh bojo wis duwe lho. Kok sik kurang wae. Kurang. Dan lokalisasi, lokalisasi. Jadi upamane, upamane lho, terus sepeda motor tuwibo. Terus iku ne kejepit gir. Saged mawon Allah damel saged mawon. Ini artinya Allah tuh walaupun kuasa menyiksa, tapi Allah masih maaf. Iku jenenge karo. Nggih, niki artine karo. Mula Bapak, upamane kula jenengan iki kok salah, kok langsung disiksa, memet mun. Estu kok memet nggih. Wong biyen niku zaman Nabi sing dhisik ping Sabtu kok aja golek iwak. Mergo Sabtu ku wayahe ibadah. Lho Bapak, tiyang Yahudi niku Jumatane hari Sabtu. Kapane wong Islam hari Jumat, nek wong Kristen hari Ahad niku. Nek Sabtu kok aja golek iwak. Lho kok pancet golek iwak. Akhirnya jadi celeng, jadi bedes. Lupa mau gusaku kerosok, lu sakit loh pak. Lu sampein kabeh gak budal Jumatan, apa alasannya panen. Mau dipanen malah gak Jumatan. Langsung mulai jadi bedes, itu satu teman sakit kok. Yeah. Tapi mboten pagang gantengnya ya. Loh, niku jenenge karim para bapak. Walaupun kuasa menyiksa, tapi Allah masih memaafkan. Ditunggu mbok nowo mengke-mengke purun to tobat. Nomor siji, nomor loro wa idza wa'ada wafa. Wa idza wa'ada wafa. Gusaku nek janji mesti memenuhi janji. Mboten nate bisa mengingkari janji. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Gusti Allah nek janji temenan ngomong sing bagus-bagus iku besuk ning swarga panggonane nikmat. Wong sing lacut-lacut iku besuk manggone ning neraka jahim. Niki Gusti Allah janji, janjiku mesti ditepati ya mbek Gusti Allah. Udhoni astajib lakum. Padha ndonga sira kabeh engko tak ijabahi. Niki Gusti Allah janji. Gusti Allah kapan janji mesti ditepati. Mboten badhe mboten. Niku jenenge karim. Ini saja ambek menungso janji-janji. Nanti kalau saya jadi anu. Oh, yeah, pendidikan gratis. Nyatane gerutus. Mboten gratis. Iku jenenge janji gak ditepati. Nanti kalau saya jadi orang fakir miskin masuk rumah sakit gratis. Jari ini jebule gerutus. Ini janji mboten ditepati menungso. Mboten gadah sifat karam. Gusti Allah janji mesti ditepati. Mboten usah khawatir. Mboten usah khawatir. Baju nomor telu baida atau zada alamuntahar roja baida atau Allah kunek paring zada luweh daripada harapan daripada puncak harapan. Para bapak nek kula jenengan badhe nyuwun padha-padha menungsane. Jenengan amprah.
ditulis ampera niku ngaji proposal nggih. Proposale sampe 50 halaman nggih. Harapane napa dibantu 100 juta. Nggih. Iki jenenge harapan. Bareng ngono yo oleh mboten 100 juta tapi 5 juta 550.000. Niku jenenge jauh daripada harapan. Nek Allah mboten nek paring niku jauh nggih, lebih banyak daripada apa yang diharapkan. Jauh. Loro Bapak, Allah nek paring kemoten. Ki jauh dari apa yang diharapkan lebih banyak. Jenenge karim. Baju nomor papat layu balikam akto. Layu bali mboten peduli berapa yang diberikan. Tidak peduli. Allah ku nek paring masya Allah gak peduli piro sing diwehno. Loro Bapak, hargane kesehatan tok sing diparingaken kula njenengan ben dinten ku nek dituku piro. Loro Bapak nambahno tumor tok niku. Tumor ate tumor otak nggih. Loro Bapak njenengan ngamal ning rumah sakit ning Surabaya. Sedina iku ambene sing dituruni iku pira mbayare? Durung periksane dokter, tul piro bayare. Dere ngobate ro Bapak, piro bayare. Estu kira-kira ngamar 10 hari mbok entek pirang atus juta. Semonten niku regane kesehatan. Wong kula jenengan gak tau tumor blas lho. Nanti kongkong jamaah kok wangeling gelarane. Niku Allah nek paring niku gak peduli berapa yang diberikan. Niku isi otak tok. Nggih. Durung lambe. Sak temene lambe kok sampean kabeh diodot ambek Gusti Allah kaya traline gajah. Niku wis saged kok. Tapi digawe ngeten manis ya. Tapi kapan dicokot dhuwur ngeten iki artine ingin kenal. Nek dicokot ngisor ya terus noleh perkenalan. Ora Bapak mripat iso ngiyir ngene iki ya nggih. Niki jenenge nggih. Mari kalau pengen kenalan. Masya Allah. Niku warang lho Pak. Ripat sakit ngiyir niku lho nggih, warang niku. Tapi kowe jenengan mboten mangsa niku peparing yang mahal. Nggih. Oh, Bapak nuwun sewu. Atau sing gadah napa jenenge pabrik rokok nggih. Meh sak Kediri niku mentek karo Bapak tanah dibeli jadi bangunan semua. Loh, sugih kaya ngono tapi jantungnya lara. Mun kekayaan enggak ada artinya semua. Estu dengan enggak ada pabrik, enggak ada Mercy jumlahe 7 truk niku 550. Tapi sampean setruk. Kangge mboten Mercy ini. Lu isi larang-larangnya kesehatan ketimbang Mercy ketimbang ke 500. Ini bahwa Bapak Allah kalau memberi ya tidak peduli berapa yang diberikan, bukan peduli. Nah kalau Bapak satu rusi yang nomor 5 beraliman akta. Allah tidak peduli siapa yang diberi. Bapak,
Bisa pun nek paring teng kekasih ya diparingi. Enggak peduli. Musuh nggih niku nggih diparingi. Musuhe Gusti Allah sapa? Musuhe Gusti Allah ya wong sing diperintah ora tandang, dilarang malah melanggar. Iku musuhe Gusti Allah. Iwo semono sing diparingi kesehatan diparingi, duwite kathah, nggih. Rekeninge bankku sampai tumpuk-tumpuk. Tuh niki Gusti Allah paring gak peduli sapa sing diwehi. Wong muslim diparingi, wong kafir diparingi, wong musyrik diparingi, wong murtad diparingi. Ki karim. Banjur sing nomor 6 baida jafa'a tamba bamastaqsa. Ida jafa' nek busaku duka. Nek duka, Allah ku namung maidu. Mutu langsung menyiksa mboten. Nek bisa ku memberi bencana alam, iku sak temene peringatan berat. Dielingno sing alus wis ora kenek. Dielingno kasar wis ora kenek. Akibate Allah menurunkan bencana. Bencana alam itu sesungguhnya merupakan satu peringatan. Peringatan saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek duka, Allah iku maidu. Nah itu. Ora jeruk-jerukno. Nggih, siji kali kula njenengan nek kapane duka wis masyaallah. Lah wis mripating berapa abang, nggih. Pipine berapa abang, otote gulus metenteng pun nggih. Endek kabeh wis kenek kabeh undat-undat barang cilik-cilik katut kabeh. Wis ora mboten nek duka ku mung dipaidu tapi yo gak nemen-nemen nggih. Kapan Gusti Allah sampai nurunno balak? Nurunno bencana alam itu peringatan soalnya wis kadung kenem mana itu hakikatnya welasih Gusti Allah. Bencana alam ku welas asih Gusti Allah supaya wong iku padha sadar. Banjur sing nomor 8 nggih nomor 7 la yudayyi umman la dzabihi wal taja'a. Allah ku mboten menyia-nyiakan tiang sing ngungsi datang Gusti Allah. Tiang sing ngungsi datang Gusti Allah mboten disia-siakan. Allah mesti paring. Para bapak kula pengen kapane kenek nopo kesandung kehidupan. Nopo kenging problema rumah tangga. Nopo kenging percobaan nopo mawon. Lan kapane dalu ndang terus wudu dalu sembahyang. Nggih. Wong kenek problema lapur tok wadul-wadul ning dukun. Wadul-wadul ning kiai. Wadul ning Gusti Allah kono langsung. Perhimpunan para bapak kene problema napa rumah tangga, napa problema ekonomi, bentuk percaya dengan Gusti Allah. Allah itu Al-Karim. Al-Karim. Kapan iku jenengan mepet ning Gusti Allah, insyaallah diparingi. Nggih. Disayange ra batik percaya niku sayang. Nggih. Mepet ning Gusti Allah. Nek bisa ya poso 3 dina, apa 7 dina, apa 11 dina. Dalu sembahyang hajat, sembahyang tobat, bar nyuwun nang Gusti Allah. Luweh-luweh, nggih, leng lakone kok jam 2 bengi. Iku berarti sulusulil al-akhir.
sepertiga malam yang akhir niki Gusti Allah tawa-tawa bolak-balik kok terangno. Gusti Allah tawa-tawa. Tapi sing ditawani ra petek gatek. Gusti Allah tawa-tawa nggih. Napa pengen anake saleh? Napa pengen anake lulus ujian? Ini Gusti Allah ku tawa-tawa setiap malam, sulusulil alakhir. Sak wetone bengi sing akhir ku jam 2 mendhuwur. Para bapak, Allah tawa-tawa perkara telu. Sapa bengi iki ndonga maring aku tak ijabahi. Sapa bengi iki njuk ngapura ning aku tak syukur. Sapa bengi iki njaluk hajate tak paringi hajate. Niku saben-saben dalu. Kok dadah aneh-aneh. Enten kepala-kepala sekolah ambek gurune dijak sowan ning ngene kiai. Nggowo tas gedhe. Tas e ku isine apa? Potlot ambek pulpen. Ditukno ning ngarepe kiai. Yai nyuwun pangestune mengke sekolahan kula badhe ujian UN, Yai. Muga-muga lulus niki pulpene sampeyan sebul. Lah ya kok aneh ngono. Apa ilmu kuning pulpen? Estu para bapak. Bolak-balik omah kula ku tekan daya. Pala-pala sekolah gowo pulpen sak tas. Didalah ngarep kula, pas kula niku hadiah pas kula. Tak lerek ketene kok pulpen ambek isep. Ambek potlot dikengken nyuwuk nggih. Sebatas murid niku lulus ujian. Duh, kok ngene. Njaluk ning Gusti Allah, bapak ibune kumpulno. Bengi dijak mujahadah bareng-bareng njaluk ning Gusti Allah. Wong tawa-tawa kok nggih. Insyaallah Gusti Allah mboten mengingkari janji. Allah mboten menyanyiakan tiyang ingkang ngungsi nggih dhateng penyengane. Ngungsi bersandar kepadanya. Mboten menyanyiakan. Allah badhe paring. Nggih. Asahkan kita niku purun nggih. Para bapak nek nyuwun nggih ngoten aja kok sewengi tok. Sewengi tok. Wis Mekah sing wedok aku kok gugah ya jam 2 ya. Kemenan lho gugah jam 2. Aku bar ngaji ning Muhibbin, jare nek njaluk jam 2. Digugah. Bapak-bapak mohon ge sembahyang hajat. Nek enten sembahyang hajat sing 6 salaman, enten sing rong salaman. Sing rong salaman saben rekaate sing pertama baca Fatihah Al-Kafirun ping 10. Yang kedua saat ikhlas ping 10. Ya, 2 kali salaman. Enten sing 6 salaman, rekat pertama baca Fatihah surat ikhlas. Surat apa? Ayat kursi. Majur yang kedua surat ikhlas. Oh bapak, berdialog negusi Allah. Nah, niki surat hajat bermuno pisanto. Sisok wis ngenteni rezeki ceblok. Lu bareng ora ketok ijabah, wis kapok. Tewas tangi bengi-bengi ra oleh. Rumangsang menjaluk moro tuwa wae. Lih nate kuaturaken bengan Kanjeng Nabi niku nate muwun nangis selama 480 malam. Kanjeng Nabi sanes kula jenengan 480 malam Kanjeng Nabi
Kalau sudah mulai tengah malam, Kanjeng Nabi sembahyang, nyuwun datang Gusti Allah, sampai nangis lahis, muwun-muwun. Nyuwun apa nyuwun pemindahan kiblat. Berdoa aslinya kiblat itu datang Masjidil Haram. Terus Kanjeng Nabi nate diperintah Gusti Allah madhep teng Baitul Muqaddas. Lah nalika pindah teng Baitul Muqaddas niki Kanjeng Nabi mboten remen krana napa krana sadurunge enten ajaan saking tiyang Yahudi. Nggih. Supaya madhep teng Baitul Muqaddas. Suatu saat wong Yahudi niki melu madhep teng Masjidil Haram. Nggih. Para bapak ini Kanjeng Nabi terus dinyek mawon kalih tiyang Yahudi. Para bapak itu Kanjeng Nabi nyuwun pemindahan kiblat. Pemindahan kiblat balik datang Masjidil Haram malih. Lah nyuwun Kanjeng Nabi ku setiap malam. Pokok niswilel separuh malam Kanjeng Nabi pun mungu sembahyang dumo sampai pagi. Bareng pagi Kanjeng Nabi melompat teng halaman dangak teng langit mbok menawa mulai kajibil mandat nggawa wahyu pemindahan kiblat niku saben dalu suwene 480 malam sampai mulai kajibil ku memeti. Gusti lambodan dijabai to Gusti moniko kekasih jenengan bril jamelu melu. Iki urusanku iki. Aku pengen roh nangise kekasihku. Terkadang Gusti Allah ngijabai niku nggih ngenteni nangise sing njaluk dhisik. Nggih. Temenan oleh njaluk. Njaluk iki guyangan guyu. Ya lo pengguya guyu enteni nangis e para bapak iki panjenengan nggih ngoten dijabahi dijabahi pasti Allah mboten mengingkari janji tapi wektune mboten mesti waktu sing kita suwun nggih barang sing diparingaken mboten mesti sing kita suwun. Poniku pitu, Allah tidak menyanyiakan siapapun yang bersandar kepadanya. Sing nomor 8 wa yunihi anil wasaili wasufa'a. Allah nek paring ku mboten butuhno atik nganggo lantaran barang. Woteng kitape ngelantaran tawadud tawadud mboten nate tawadud mboten napa-napa nggih. Gusti Allah nek paring nggih mboten perlu mutono lantaran tapi lantaran dateng wong sing apik niku diperintah ambek Gusti Allah nggih wa bataru ilahil wasilah. Nah kula bapak kula baleni singkatnya plono bisa pun duwe sifat sing kaya ngoten artine al-karim yang ada 8 itu aja sampai kula jenengan iki ndadosaken ajrih mboten kersa nyuwun nggih tetep nyuwun mohon dhateng Gusti Allah. Kowe tukang maksiat kok njaluk Gusti Allah karom ngono ra wis. Allah iku karim. Ya Allah, ya karim. Ya Allah, ya karim. Ya Allah, ya karim. Benci. Senama loro saben-saben kula niki putus asa. Memperoleh istiqomah. Krana panjenengan sifat-sifat kula sing elek. Sifat-sifatin nafsu kulo sing ngelek. Akhire kulo mboten putus asa. Kulo gadah pengharapan yang penuh. Kranten apa?
panjenengan niku seneng paring anugerah. Anugerah pengen niku nggih diparingaken wong sing sae, nggih diparingaken wong sing awon. Sing sae yo diparingi anugerah, sing elek yo diparingi anugerah. Mulane kapan kula badhe putus asa, kula mboten siyos. Putus asa kula pondelok sipate nafsu niku. Para bapak, sipate nafsu iku sing elek-elek ku kuwatah. Winginane sing kuaturaken nggih. Ana sipate nafsu niku gumedhe, kibir. Ana sipate nafsu niku ujub. Ana sipate nafsu niku riya. Enten sipate nafsu niku sum'ah. Enten sipate nafsu ku wudhub muring-muringan. Niku kuwatah sifat sing elek jumlahe mboten kurang saking kalih dosa sifat. Niki poin-poin para bapak, niki semuanya bersumber dari tiga hal. Sifat-sifat yang nafsu sing magumumah yang tercela, sing jumlahe mboten kurang saking 22, niku bersumber saking tiga hal. Nomor siji al-kasal, arasa-arasa. Coba sama rasa. Niku pun melekat dengan jiwa kulo sampean. Arasa-rasen. Kok gak bedah ngaji bu? Gak arasa-rasen gemis. Arasa-rasen. Bu, kok gak melu rejepan bu? Arasa-rasen. Paling pancet bien. Arasa-rasen. Kok gak jamaah bu, kok gak jamaah pak, arasa-rasen TV ini apik elakone, arasa-rasen niki para bapak, jadi sumbere amal sing elek-elek ku arasa-rasen, arasa-rasen males, males makone apik. Nggih, taman delok ene bocah sekolah kok sering didik, oh ya kok, males. Enten bocah santri kok diusir, gak tahu ngaji, gak tahu jamaah, males. Males, oh bapak. Niku sifate nafsu. Males lakone apik sembarang, males. Iji males. Niku sifate nafsu. Nomor loro napa syahwat. Syahwat. Syahwat iku senengan, kesenengane nafsu. Apa sing dadi kesenengane niku sing dituruti. Saniki para bapak golek ilmu kadang-kadang kalah kalih PS. Kawis dulinan PS cetak-cetek, cetak-cetek. Jarene budhal sekolah nyatane mboten. Oh, niki masyaallah. Nek mboten PS yo HP. Luare pondok HP itu dinggo apa sih? Usaha yo durung, dagang yo ora. Kok nggo HP iki lho, sing kebangeten ku bapak ibuke iki lho. Arek mbawa HP ku berarti ngajak nakal ning anake. Wong karyan HP dilarang ngono dititip nang warung. Warunge ya gelem pisan. Ora bantu ning pondok. Dititipi HP. Marino yang warung didelok SMS wis numpuk piro. Ora bapak, kadang kalah niku sahabat. Barang-barang sing dadi kesenengan, sing dadi kepinginan dituruti. Para bapak sing mboten nare pondok ngoten sengapan malam Minggu, wo, kata-kata.
marang wetuk kuncing-kuncingan, prakat-prakat-prakat-prakat. Senengan toh. Ayo ngono, ate pinter ku ya apa? Nek ujian gak lulus stres. Stres, stres. Ngamuk, sekolahnya dihantemi. Lah ndi ta wong kuncing-kuncingan ngono, gak tau sinau. Ora bapak, adikku sifatnya nafsu, yeniku kasal. Aras-arasan. Nomor loro syahwat. Sing nomor telu sing paling parah al-ghaflah. Al-ghaflah itu lalai kepada Allah. Lali. Ini Gusti Allah gak eling. Ini wong gak gelem salat mergo gak eling maring Allah. Ambek wong tuwa wani mergo gak eling maring Allah. Ini bocah kok nyolong duwite kancane mergo lali ambek Allah. Wis ta melanggar aturan pondok mergo lali ambek Allah. Semua itu berpusat dari sini. Oh, wali bi Allah. Nggih. Ora bapak, niku telu iku sing dadi sumber sedaya nggih cipat-cipat sing magemumah. Lajeng niki Syekh Ibnu Athaillah Sakandari mergo aku duwe cipat-cipat sing kaya ngono iku. Lainnya aku iki terusah li ghaflah. Kapan aku iki sahabat nuruti seneng. Kapan aku iki kasal aras-arasen. Ya apa bisa ngelakoni istiqomah. Gak iso. Istiqomahku dipentam mbek Gusti Allah. Para bapak lan para ibu. Ini wonten ayat Al-Quran surat Hud ayat 113 sampai 114 fastaqim. Maka istiqomahlah kama umirta sebagaimana kamu diperintahkan. Wa man taba ma'aka dan orang-orang yang bertobat bersama kamu. Wala tathau innahu bima ta'maluna basir. Jangan kamu sekalian lacut mergo Allah iku pirsa apa sing mbok lakoni. Bala tarakanu ilal ladina dhalamu fatamassakumunnar bama lakum min dunillahi min awliya tumma latum sorun. Surat Hud ayat 113 114 iku diperintah kanjeng Nabi wa mamma'ahu lan bongbong sing beserta kanjeng Nabi yakni sedaya umat Islam ku diperintah istiqomah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adud. Sapa wong sing dawuh Tuhanku Allah banjur istiqomah. Istiqomah diperintah oleh Gusti Allah. Sampai ulama-ulama ahli tasawuf dawuh kun talibal istiqomah wala takun talibal karma. Jadilah kamu orang yang mencari istiqomah. Jangan sampai jadi orang yang mencari karomah. Karomahku bareng sing aneh-aneh. Sesene wong ku sok meneng nang kuburan ngebleng. Sampai 41 dino apa golek karomah.
golek karomah. Nek bisa ku ning kuburan ku terus metu kerise luk 11. Metu kerise nggih luk 3. Kenapa kene kanggo dukun? Masyaallah, aja golek karomah. Karomah para wali ku sak temene wali dhewe mboten demen nggih. Mboten demen. Lha iku kok metu karomah karena dibutuhkan untuk melawanmu musuh. Nek mboten dibutuhaken mboten nyuwun wali niku mboten nyuwun nggih. Kanu gunane dikhawatirkan malah ujub malah riya. Ini mboten dibutuhaken malah nyuwun ya Allah Gusti, kok nyuwun biasa-biasa mawon. Nggih. Kula bapak aja golek karomah, golek isti omah. Sampai didawaken al istiqomah khairun min al fai karomah. Istiqomah niku luwih bagus katimbang 2000 karomah. Sebab apa? Sebab nek karomah tuntutane nafsu. Nek istiqomah tuntutane Gusti Allah. Allah perintah fastaqim kama umirta. Ini berbuat istiqomah seperti apa yang diperintahkan. Ya. Apa yang kamu diperintahkan istiqomah. Bro bapak, ya apa iso istiqomah nek awak iki malas. Wong istiqomah ku wajib jejek ajek iku jenenge istiqomah. Nggih. Nek di bahasa Indonesia ku rutin. Bahasane diganti Indonesia rutin ku ora patek dipahami rutin ku opo. Nek ajek jejek ajek lah itu penak. Banjen tasawuf itu sing paling pas terjemahin cara Jawa. Jejek ajek terus. Nek jenenge istiqomah. Istiqomah jamaah, istiqomah ngaji, istiqomah belajar, istiqomah sekolah. Lho niki para bapak mbutono sregep. Mbutono terengginas. Terengginas niku rajin, mboten kok malas. Mbutono kesemangatan. Kesemangatan mboten semangat mboten saged. Padha mawon kula sampean, padha mawon sampean satu sama lain, jamaah abet kabeh wong padha. Ora kok nek iku enteng, nek iku abot, mboten mabek ku abote padha. Tapi gelem latihan apa ora. Nggih. Latihan ku jenenge riyadhah. Bolak-balik kula sampekno riyadhah iku apa? Riyadhah ku melatih nafsu agar mampu melakukan ibadah-ibadah yang dianggap dianggap berat dilatih mboten dilatih nggih mboten saged istiqomah. Kula bapak ya mek ngaji nggih niku nggih abot jamaah niku nggih abot apa maneh dan sahabat istiqomah sedekah. Wong sing istiqomah sedekah ku kudu duwe lemari khusus kanggo nyimpen duit untuk sedekah khusus. Nek gak ngono mboten saged. Nggih. Kula sampean kapan diparingi wong jaluk iku maneh. Iku maneh. Mboten kok malah syukur paring Gusti Allah. Benere malah syukur alhamdulillah ganjaran teko. Alhamdulillah ganjaran teko. Iku maneh. Iku maneh. Gerget tenang. Istiqomah kula bapak, istiqomah. Niku kudu latihan. Istiqomah tidak akan bisa tercapai karo males.
melakukan ibadah tidak akan bisa tercapai kalau ghaflah, kalau lupa kepada Allah. Mboten saged tercapai kalau tiang niku syahwat, nuruti ittiba'u syahwat, nuruti kesenengan. Mboten saged. Nah, mulane aku nek ndelok sapa sifatku koyok ngene, aku keputus asa. Wis gak ngira aku iso istiqomah. Ora Bapak. Sak turuse dawuh sabuasan asan sinten tajuddin ibun ape lasakan dari bareng aku eling-eling anugerahe Allah. Allah ora duwe asma jenenge mantan. Ya Mannan, Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Hannan, Ya Mannan. Mannan iku degese dat sing kathah olehe paring anugerah. Mannan muga Allah duwe sifat minnah. Mulane asmane Mannan. Allah duwe sifat karom. Mulane asmane Karim. Allah disifat paring rezeki, mulane asmane Razzaq. Allah pun disifat ngapuronan, mulane disebut Ghafar, Ghafur. Allah duwe sifat Rahmah, mulane disebut Rahman, disebut Rahim. Lah, krono aku iki, nggih, ngerti nek kusatku duwe sifat minnah. Mulane yo senajan aku koyok ngene, tetep aku duwe harapan njaluk istiqomah. Yen eling napa mboten. Kula winginane kula matur. Nek badhe wiridan meneng dhisik. Eling-eling gurune diluk nggih. Pernyataan jaluk nengkusi Allah, Ya Allah. Kulo nyuwun datang dengan Ya Allah. Istiqomah lan keikhlasan. Saklet beti badah datang panjenengan. Buten. Muka dawe seh ibratila sakandari. Sak bagus-bagusi panyuwun. Iku nyuwun barang sing dituntut Gusti Allah. Sak bagus-baguse panyuwun iku nyuwun barang sing dituntut Gusti Allah. Umume konjenengan mboten nek nyuwun Gusti Allah iku nyuwun sing dadi tuntutan nafsu. Ya Allah, warung kula laris. Lho, tuntutan yang nafsu warung laris niku. Ya Allah, anak kula dan payu Gusti masuk elek. Tuntutan yang nafsu. Ya Allah, kuasa kata duwe pangkat niki lan niku tuntutan yang nafsu. Jaluk gusaku sing paling apik, jaluk apa sing dituntut Gusti Allah. Allah ku nuntut sholato sing sregep. Allah ku nuntut ibadah sing istiqomah. Allah ku nuntut imano sing ku kuat. Loh, ini ku tuntutane Allah. Tuntutane Gusti Allah sholato sing sregep. Ngajiyo sing sregep. Ibadah-ibadah sing sregep. Loh, ini ku tuntutane Allah. Mulane kita sing apik nyuwun niku tuntutane Allah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dengan paringi istiqomah lan pengen ikhlas di dalam beribadah. Nyuwun ning Gusti Allah. Nggih. Mboten angel, mboten dicoba sadurunge Fatihah meneng dhisik. Ya Allah, inni as'aluka al-istiqomata wal-ikhlaso fi ibadatik. Allahumma ya Allah, inni istukulo ya Allah
as'aluka nyuwun dateng dengan al istiqomata istiqomah wal ikhlaso ikhlas fi ibadatik dalam beribadah dateng panjenengan. Ikhlas wal istiqomah ku tuntutane Allah. Jadi sak bagus-bagus si panyuwun iku nyuwun apa sing dituntut Allah. Niku sing paling bagus. Ane ya Allah Gusti, kula nyuwun benjing Ramadan saged kiat po poso. Mergo poso itu dituntut Gusti Allah. Ya Allah Gusti, mugi-mugi sekawan taun ingkang badhe dateng kula saged bidal haji. Mergo haji dituntut ambek Gusti Allah. Nyuwun sing ngoten-ngoten niku. Ora Bapak niku istiqomah nyuwun ing Gusti Allah. Allah boten badhe menyanyakan permintaan kula jenengan. Karena tentu Al-Fatihah. Ini cara sendiri itu moto syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dari tarikah terus pun di ini sembahyang niku sembahyang. Mulanya dengan riyen kula ijazahi napa hadis musasal Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Eling teng Gusti aku tuntutane Allah. Ibadah Gusti Allah tuntutane Allah. Syukur maring Allah juga tuntutane Allah. Mulane dungane Allahumma inni. Nggih. Tersundi Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Para bapak, istiqomah iku apa sih? Istiqomah ku apa? Pun pawacane alon-alon. Nggih. Sampai jam 11 mboten napa-napa nggih. Wah, bapak istiqomah ya itu nggak kena istiqomah. Ya wis muga-muga oleh Mbak istiqomah. Gue gak ngerti istiqomah ku apa. Mane istiqomah ku areng gedang iku. Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu. Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu dawuh alamatul istiqomah ayyuru'iya asata asya faridatan ala nafsihi. Tanda-tanda istiqomah itu apabila orang sudah mampu menjaga 10 hal merupakan kewajiban atas dirinya. Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi dawuh tanda-tanda istiqomah itu adalah apabila seseorang sudah mampu menjaga 10 hal yang fardu atas dirinya. Ini sadar menjaga 10 hal. Nomor 1 khibdul lisan anil ghibah. Aku istiqomah tak durung. Mugo ngajine wis sreget, salate wis rajin, jamaahe aktif. Jere wis istiqomah, tapi teko omah ngrasani. Di tanda-tanda istiqomah yang satu, yang pertama ada khibdul lisan, menjaga lisan anil rifah dari menggunjing.
Likauli ta'ala, karena sabda Allah, bala yagtab ba'dukum ba'da. Wonten surat Al-Hujurat ayat 12. Dan janganlah menggunjing satu sama lain. Ayat 12 surat Al-Hujurat. Lengkapnya, ya ayyuhalladzina amanu istanibu katsiran minaw wan inna ba'dawanni ismu wala tajassasu wala yantam ba'dukum ba'da niki napa sing jenenge sing dadi sing dadi dikarepno wala yantam ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Hai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan purba sangka, karena sebagian dari purba sangka itu dosa. Dan janganlah mencari-cari keburukan orang. Dan jangan menggunjingkan satu sama lain. Niki, jangan menggunjingkan satu sama lain. Niki sing dimaksud. Apakah seorang di antara kamu yang suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Ditulis nomor siji khibdul lisan anil wibah. Ditandani wong sing istiqomah wis mampu jaga lisane saka ngrasane. Dua, al-istinafu an su'idhani. Al-istinaf menjauhi buruk sangka, tahu purba sangka. Karena sabda Allah, ya ayyuhalladzina amanu istanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dawani ismu wala tajassasu sami. Jadi sik surat Al-Hujurat ayat 12. Tapi sing dimaksud sing dhisik wala yaltab ba'dukum ba'da. Nah siki sing dimaksud istanifu katsirum minan dhon inna ba'dawani ismu. Nama tilu al-istinab anis-suhriyah. Al-istinab menjauhi anis-suhriyah, dari menghina orang lain. Ojo sampai menghina orang lain, walaupun dirinya orang yang luhur, walaupun dirinya orang yang pangkat, walaupun dirinya orang yang ahli amal, jangan meremehkan orang lain. Telu, nomor telu. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa ayyakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ayyakun ma khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Al-Ayah Al-Hujurat ayat 11 nomor 1 dan 2 Hujurat ayat 12. Niki ayat 11 sing dimaksud istinab
anisuhriyah layat hal kaumum min kaumin asa ayyakunu khairum minhum. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah sekumpulan orang laki-laki merendahkan kumpulan yang lain. Boleh jadi yang ditertawakan itu lebih baik daripada mereka. Nomor 4, ghaddul basori anil maharimi. Ghaddul basori ngeremno mripat dari hal-hal yang haram. Ruh apa-apa sing haram meremo, meremo. Para bapak, kadah saniki lare-lare istri katokan cekak digunceng. Ke didelok saka iringan ya ketok, saka mburi ya ketok. Nek roh niku meremu. Ora kok malah menteleng. Nggih, napa dosa yai la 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 la. Lah sing katokan cekak, sing wetok kentole diketokno, iku dosane samperek. Kok ngeten yai, mergo kentole dibuka, setiap anak wong sing delok kentole dosa, dhewe keteprokan. Anak wong delok maneh dosa, sing delok ku dosa, dhewe keteprokan maneh, mergo gawe jalaran. Iki jalaran dosa. Oh bapak mulane arek sekolah mualimat, hae, maksimo jebuk belek mburi ngono. Mbok pamer niku diambus sampe kodok. Masyaallah, kok kapan ana wong nyawang dosa? Sing duwe kento dosa pisan, soalnya gawe jalan jalaran. Dosa, mboten nanti kepikir ngaten iki, mboten kepikir. Nek ndonga isi koma. Tapi nek roh barang haram menciring. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yaqadu furujahum dhalika azka lahum innallaha khabirum bima yasna'un. Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu ada lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Surat An-Nur ayat 30. Tulisi mawon surate saayate mungkin digoleki teng omah. Iki tanda istiqomah yang keempat adalah memejamkan mata dari hal yang haram. Nomor gangsal sidqul lisan. Lisan ku nek ngomong temenan, ojo bohong. Ojo sampe bohong. Lisan ku nek ngomong, nek abang yo kandak no abang, nek ijo yo kandak no ijo. Walaupun itu dirasa pahit. Ini sing temenan. Duit ku ilang buat jupu acak. Yo, ngono lho, pena. Gak dowo-dowo. Wanu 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 anakku goroi piroi. Wis jupuai dosa ditambahi goro pisan, tambah sambret. Bang senturi sama jupu aja. Oh iya mana lo? Penak itu. Urusannya gampang, bulat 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 bulat. Iku goroi tak piroi. Masya Allah. Sekulisan. Lisane nek guneman iku temen. Wa idza qultum fa'dilu. Wa idza qultum fa'dilu surat Al-An'am
ayat 152. Satu ayat niku isine kuatah. Bala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha asyuddah. Dan janganlah kamu dekati harta anak yatim kecuali dengan cara yang lebih bermanfaat. Iki siji urusane aja gampang-gampang gunakno bandane anak yatim. Para ibu dan para bapak, nek sampean gadah bojo anake papat ditinggal mati suami, iku anak sampean ku yatim kabeh. Sing gedhe sing umur 6 tahun yatim, nomor loro sing umur 4 tahun yatim, nomor telu sing umur 2 tahun yatim, sing sitok lagi 5 dino yatim. Yatim kabeh niku ndang cepet bandane suami ndang dumen warisan dan diwaris. Takono sing alimaris ibune oleh bagian piro, anak yatime oleh bagian piro. Nek mboten mengke ibu mangane bandane anak yatim terus menerus. Naudzubillah min dzalik. Kalau bapak niki gak leren-leren, kadang-kadang anak sing gede wis balik, nomor loro wis balik, adik-adik sik yatim orang dan diwaris. Akhirnya sing ngopeni anak sing gede, anak sing gede malah kadang nakal, sawai di atas nama mamanya dia. Masya Allah. Niki mungkin sawahku metu, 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 perusahaan iku berkembang. Iku bagian yatim sekian, bagian sing balik sekian, bagian ibu sekian. Niki mboten dipilah-pilah, mungkin ibu nih somangan bandane yatim, kakai somangan bandane anak yatim. Para bapak, sopo-sopo sing mangan bandane yatim itu berarti mengisi perutnya dengan api. Mulane ndang dipilah-pilah cepet ya, dicelukno wong sing ahli. Iku bandane bapak iku sakmene, sakmene, sakmene. Iki sing yatim iki lanang wis sakmene, iki yatim wedok sakmene, ibuke oleh bagian sakmene. Upama niku rupa sawah, rupa sawah. Kok nek panen ya dibagi. Ibune wis sekian persen, anake sekian persen. Sing bagian yatim niku kumpukno kanggo anak yatim, nggih. Kanggo anak yatim terus engko kapane tumpuk-tumpuk, tumpuk-tumpuk, tukokno sawah cek berkembang. Aja malah anak yatim terlantar. Kalau bapak sopo-sopo sing rakus maring warisan titenono mesti bangkrut. Mboten atik mboten. Sing rakus ambek tinggalan warisan ke akhire mesti bangkrut. Mboten atik mboten. Kalau bapak sing kuwatir niki bandane bocah yatim niku. Nek kapan dan dibagi ya sajan omae orang dan dipecah orang. Iki nek iki sakmene, iki sakmene omah iki bagian iki. Sing duwe bagian omah iku ya ora dibagi kebon. Dene sawahe ditumbar bareng-bareng ngoten. Saged adil teng anak niku adil. Nek mboten adil teng anak masyaallah di hadapan Allah berat. Nggih. Para bapak hibah, ngerti hibah mboten? Hibah ning anak iki kudu adil, kudu padha. Nggih. Siji mbek warisan. Nek hibah ning anak,
anak sing kiwe sepeda motor, iki yuweno sepeda motor. Cek ora iri. Niki duwe sepeda pancal, iki sepeda pancal. Iku jenenge adil. Aja sampe ning anakku mboten adil. Niku mengki soro dhewe wong tuwa. Para bapak akeh anak sing aduh wong tuwa sebabe tindakan wong tuwa ning anak mboten sing adil. Para bapak, wa idza qultum fa'dilu, kapane berkata apapun supaya berbuat jujur. Nomor 5. Nomor 6, al-infaq fi sabilillah. Al-infaq mau mendermakan hartanya fi sabilillah di jalan Allah. Apa gawe masjid, apa gawe madrasah, apa didamel peringatan Maulidin Nabi, apa dalam peringatan Isra Mi'raj, apa damel infak fakir miskin, niku jenenge infak fi sabilillah. Liqouli ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu anfiku min thayyibati ma kasabtum, al-ayah. Nggih, niki wonten ing surat Al-Baqarah ayat 267. Anfiku min thayyibati ma kasabtum. Nomor 7. Ala yusrifa. Aja boros. Nggih, aja boros. Apa-apa kok aja boros. Sing sedeng wae, sing sedeng. Kira-kira kapane masak iku yo ono aja boros. Somahku wonge pira? Nggih. Wonge 6. Wong 6 ku nek adang para bapak iki mbutuhno beras pira? Lah wong 6 adang 6 kilo. Akhirnya mboten tek gua. Mboten tek gua. Masya Allah. Semono kumpung 6 ku butuhi beras ku piro. 6 piring ku piro paling 1 kilo wis suwe. Nek jangan ya ngono, jangan. Nek awakmu jangan muwake sing akeh pisan tangga-tangga kirimono. Tapi dipangan mung sak omah dhewe, wong 6 ya apa? Gawe gule. Lah kok sak panci blirik. Ku jenenge israf, israf. Ku jenenge boros, boros. Apa meneh sampai panganan buah-buah, masyaallah. Iku jenenge mubadzir. Nggih, wonten surat Al-Isra 26. Wa ati dal qurba haqqahu wal miskina wa bannas sabil wa la tubadzir tabdhira. Surat Isra 26. Wa ati dal qurba, dan berikanlah kepada keluarga-keluarga yang dekat akan haknya. Hak iku ehno. Yo, hak ya anakmu sing yatim wehno. Anakmu sing wis gedhe wehno. Bal miskinah hak miskin wehno, yakni zakat wehno. Wong bapak sampe mboten bolak-balik tuh anak yatim wa anak yatim sakno nggih. Nggih, Isra ayat 26. Nomor 8. Ala yatrubal uluwa bal kibro li nafsi. Ning donya ku aja golek keluhuran. Pengen dadi wong sing unggul. Aja. Pengen dadi wong sing unggul. Takabur iku aja sampe. Dadi wong sing luhur ku tegese gumedhe. Takabur ya sombong, aja intine ning donya aja sampe sombong. Niki tanda-tanda nek wong ora sombong kok tawadhu, iku tanda-tandane istiqomah yang ke-8. Dawuh Gusti Allah, tilkad darul akhiratun naj'aluha
للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Al-Qasas 83. Ojo sampai kumedi. Songo al-muhafadzah ala sholawatil khamsi. Sing nomor songo tanggane isi komahku nek jogo salat limang waktu. Iku dijogo. Salat limang waktu. Ojo sampai kodok. Ojo sampai ditinggal. Ojo sampai sembrono. Hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Al-Baqarah 238. Bapak, si nomor 10, istiqomah ala sunnati wal jamaah. Hati-hati akhir zaman ini. Ya, saat ini mun Semarak dan Jawa Timur. Liane Jawa Timur ya kathah. Dan Jawa Timur itu mun kuwadah arek-arek mahasiswa. Ini mun podo kene aliran salafi. Jenenge salafi koyok menarik para bapak. Tapi niku aliran Wahabi. Wahabi niku sing tahlilan bid'ah dolalah. Ziarah kubur syirik. Ngoten niku lho. Nggih. Iki aliran Wahabi barokahku ning Allah. Ki kanca-kanca kula nalikane haji ning Mekah ning Madinah kundungan ning kuburan Nabi. Ya, doa pada Allah. Barokah su barokah Allah. Syirik, syirik. Ya aku kuburan ning kanjeng Nabi nyuwun barokahku syirik karo Bapak syirik. Datang bakil workout dungo-dungo mboten pareng. Mboten pareng. Syirik, syirik. Ku Wahabi. Nggih. Pun bapak saniki mun terjadi teng daerah Solo, kula pireng pun terjadi teng Jakarta terjadi. Sudah berani mengatakan Mauludin Nabi bid'ah dolalah. Zalah kubur syirik, syirik. Di luwun sewu nggih. Saniki arane aliran salafi istilahnya teng Indonesia niku sak temene Wahabi. Wahabi ku Abdul Wahab, Abdul Wahab Muhammad bin Abdul Wahab niku gurune jenenge Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah. Bapak-bapak ki istiqomah ala ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah niku sunnati rasul wa jamaati sahabah. Kali Nabi dawuh umatku bakal pecah dadi 73 gulungan. Kali Nabi dawuh kulluhum finnar. Semuanya di neraka. Ila wahidah kecuali satu. Manhum ya Rasulullah man kana alama alaihi ana wa ashabi. Gulungan yang selamat itu adalah orang yang mengikuti aliran di mana aliran itu aku ikuti dan diikuti sahabat-sahabatku. Jadi sunnahku degesi sunnati Rasulillah, ajaran atau aliran Rasulillah, wal jamaah jamaat di sohabah. Iku cekelan iki aja sampai ucul, aja sampai lepas.
Mane mbawa pian iku dawuh teng santrine. Kanthi santriku kanthi tak tes kudu NU. Sampai ngalih saka NU sabar mbledek ngoten. Estu mbawa dawuh ngoten. Sebabe takut ya. Kalau mengikuti yang lain takut akidah. Akidah ini. Walau Bapak wonten Quran wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabilih dalikum wasyakum bihi la'allakum tattaqun. Dan bahwa yang kami perintahkan ini adalah jalanku yang lurus. Maka ikutilah dia. Dan janganlah kamu mengikuti jalan-jalan yang lain. Karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya. Yang demikian itu diperintahkan Allah agar kamu bertakwa. Surat Al-An'am ayat 153. Al-An'am 153. Anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Terus kalau pengen sedaya diperintah mengikuti jejak Nabi di aliran atau ajaran yang diikuti Nabi dan diikuti para sahabat. Terus Nabi dawuh alaikum bisunnati wa bisunnati khulafai ar-rasyidin al-muqtadin. Tengene Qur'ane kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Rubalene dawe Asy-Syekh Al-Faqih Abu Lays As-Samarqandi radhiyallahu anhu. Tanda-tanda istiqomah apabila seseorang sudah mampu menjaga 10 hal yang padu atas dirinya. Satu, menjaga lisan. Dua, menghindari suudzon. Ketiga, menghindari penghinaan kepada orang lain. Empat, memejamkan mata dari hal-hal yang haram. Lima, lisan yang jujur. Lisan yang jujur. Enam, mendermakan harta di jalan Allah. Tujuh, tidak boros. Delapan, tidak mencari keluhuran dan kesombongan. Tidak mencari keluhuran di dunia dan kesombongan. Sembilan, menjaga sholat lima waktu. Nomor 10, istiqomah mengikuti paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berbapak barang siapa yang mampu menjaga 10 hal ini adalah tanda-tanda orang yang mampu beristiqomah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatin wa dina lahusna bi khurmatihi wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatin wa dina lahusna
bihurmatihim wa hamidna fi tariqatihim wa muhafatihim min al-fitn. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam talihi fardut hilayya inda hajati ilaihi walatun silihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam talihi fardut hilayya inda hajati ilaihi walatun silihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha.